Urau kuwi yo, marane nang kurungan no. Akan mlebune ta. Tinggal pun sih lho. Sama dasar kan dhuwur ngocang grebe ngene. Jebrok tore kuwi nyujune ucul Mas kuwi. Iki ya mlebu kuwi. Cucak hijaunya itu lagi rembetan itu lo entar lagi masuk les masuk cepet suen lawangan ambil ini sama no orang ayu silur lawang wi wah empane mlaku-mlaku yo dipangan itu yo jadi kemana lah iya, di sini dipangani di pinggir loh les, ngurusin mas ngurusin burung terjun lah langsung les orangnya ndak, dun ke Donke, kruk, ah halus, hahaha, oleh cicak hijau, apa? Kalau kayak mending, mabur, balik mana nih? Belum bu, sedang lah, itu ini, sebaliknya orang asing.